Iya Pak, sepatunya wis payu. Alhamdulillah Bu, iki wis ana sing nganyang. Nang nganyang kuwi wong akeh. Yo nek saiki kayak dibudalke to Pak. Saiki wayahe cah do mlebu sekolah. Mbok menawa enek sik do butuh. Karepe yo ngono Bu. Kabeh arep adol, lha piye meneh wong yo anyar second patune. Makane aku ki adole loro, sing second karo sing anyar. Lah, nek sing second ngene kan oke, maksudnya regane miring. Ngono. Lu aja jodaren, aku rasa kesel, aku lemu. Nusok yang miskin mau toh. Ya, sekedar melek bu, nik nambu. Lah kapan dia cing rampit bu, leran leren. Kepenaan tuh leran leren. Lah kok ora dicangeng sisan Pak pacetane. Wedangan kok ora ana bature. Boyo ngerti to Bu nek ana pacitan komplit wong mau pawon kita ngerti kiblas ora ana pacetane. Mulane setakok-takok. Yo, ya matur nuwun ya Bu. Ora mendut to Pak, kok wis mumbai meneh. Ya muga-muga ya, aja udan dhisik to Bu. Aku mau wis buka nang Google Map kok. Google Twitter. Mengko tak ewangi jereng lho ya, Pak. Wuh. Enak kowe. Dalake ning tengah, didelekke, ora malah diketokke ngene. Saru to. Wis mumbai. Mepeni. Ijih diseneni. Ya ora ngono kuwi, Pak. Nek mepe kumbahan kuwi kan ya ana estetike to. Ya ben eye catching lan rapi. Piye? Apa? Mepe kumbahan we, dadak nganggo apa? Ben good looking. Ayo kacing, ngene iki, sing jenenge ayo kacing, ngene iki, ngene iki, ngene. Wes kumat, andek nang kok ngajak pindah kontrakan, Pak, Pak. Kayak ketoke gagan karo Nini iki do padu, Bu. Mbok, Pak. Rada ngaku yo an. Nek rumahku kaya indah-indah ngono. Apa ngombahi sik indah, apa mepe kumbahan sik indah? Bajumu kopine cek apik, Pak. Ya iya, iki aku sih seneng karo klambine iki kok Bu mulo tanggo kenang-kenangan. Ketoke gagan karo Nining iki kepengin ngontrak omah iki, Bu. Nek aja jole, Pak. Lah sing arep nenggoni tabar jodoh sapa? Wong jaman arep rabi gagan wis tak janji nek rabi sok tak kon manggon kene. Wah, ya iya ya Bu, awake dhewe iso ya tua saya tua besok ini kudune ki yo Nining ngerawat awake dhewe. Kok perangkat riyen nggih? Assalamualaikum. Thank you.
Bar. Woi. Kontrakan Wonosari sing tak critake wingi kae. Pas sing nggon ngendi? Sik to, alon-alon menuju ke susu. Ning nggowo papan stikane bojomu karo nggo ngopo? Pak kok malah gendhe takok. Ora. Kontrakan Wonosari sing tak critake nggone strategis karo bangunane anyar kae. Pas nggon ngendi? Oh, Mas sing kae. Jalur Gaza. Gedung Sari. Oh, taman bunga. Ngeter 100 meter lur dalan. Nek kok blakan koyo ndang ngopo? Delalah aku ki ana panggilan figuran syuting ning laut kono. Oh, gak ra. Seko niliki kontrakan gak ra bablas rono. Yen ana proyekane mbok aja-aja, tapi figuran gelem lono-lono kabel yo gelem. Yo, engko nek eneng neh, tenang wae tak jak beres, terima beres. Oke? Oke. Tur nuwun lah aku morene iki. Dikandani bojomu tuh girah kok. Sedoan. Iya. Oh, hati-hati. Yo. Ning, bapak tak takon, apa gagang ngejak kowe ngontrak? Anu pak, apa jadi kata neng kowe ne arep ngontrak, lu mau seko kene? Boten bu, kulo ajeng teng mriki mawon. Aku karo ibumu wis tuwa neng, kowe iki takon nenggoni joglo iki, takon ngopeni ibu karo bapak. Tak kandani yo ning. Tabon joglo iki tinggalane mbahmu. Terus nekon nenggoni aku. Terus saiki tak kon nenggoni kowe. Masalahe mbahmu pedo duwe omah dhewe-dhewe. Wae, bojomu wis teko gagan, takon ono piye karepe. Di kontrakan sing tak maksud. Shh. Alon-alon, Pak. Aja seru-seru. Ndak bapak ibu mireng. Eleh. Malah lunga. Rong rampung leh ku presentasi. Halo, assalamualaikum. Ya? Ya. Masih kok, Kak? Yang warna kuning kan? Enak aja, enggak. Masa kuning-kuning berlayar? Bukanlah. Rek berbisa, mau toko oranye, hijau, kuning, bisa. Nanti saya buatkan linknya. Oke, siap. Ya, nanti segera saya buatkan linknya. Oke, makasih Kak. Mayan, payu meneh. Payu, Pak. Iya, Bu. Sendi. Ki, sing kuning. Payu online. Padahal micro cedak lho. Emange wong endi kok gor cedak le? Alah, kono. Stone pillow. Stone pillow. Eneng-eneng wae mbok sik jelas ngendi. Stone pillow kuwi bantal batu. Piye ya Bu, yang ada di sini ngontrak omah, golek omah, ben mandiri. Aku ngerti gue strategis, tur bangunannya anyar. Piye ya Pak, sakjane iki ya ngati iki ora tega nek ninggal wong tuwa. Ngerti dhewe to bapak ibu ki pun sepuh,
wis gampang. Gampang. Kuingku. Gampang piye to, Pak? Ora segampang sing mbok lakoni. Senengane kok gampang, oke. Maksudku kuwi yo angel, angel. Ini tak jawab angel, angel. Nek koyo kae. Kae. Ngono omongane. Aja sok tiru-tiru. Sembuh, Pak. Mau mikir aku. Ya sewengi turu. Ya sing penting anake wis gek dikloni wae. Kudu wis gek turu, Pak. Dikloni anake. Ya. Ger-ger. Rasa oke-oke, Pak. Nggak mungkas peteng. Nggih, Bapak ini pun kata-kata. Mbak Yowi sudah disik, Pak. Alah. Pripun, Pak? Bu, rasane enak mboten? Wol, pedes ini luwih pedes saka omongane tonggo. Tonggo. Ning, kan kowe rasa golek kontrakan, tak kon nunggoni tabon joglo ki wae. Nggih, Pak.